gawe seneng lan bungah kok Kakang. Aku wis nglakon ora mrenjani janjiku bakal teko ana ing papan kene. Wis teko, kelakon cedhak lawan kowe. Pancen kahanan koyo ngene sing tak nemu Kakang Sukma. Kepiye? Mergo sajroning atiku rasane kuwi kangen Kang. Sing ngrasakake kangen ora mriki kowe. Aku uga kangen banget mergo suwe ora ketemu. Nganti tak rewangi. Aku nylamur laku dedemitan supaya bisa lumebu ning Taman Sari ketemu lan kowe. Kakang Sukma. Tintin Sukmawati. Getih rasa tresna kalawan sampeyan. Kula sing tak jare. Tresnane sampeyan ulik kanggo aku. Aja nganti kok perang marang wadon. Lumebu ana ing Taman Sari Maspati iki totoane nyowo. Apa durung percaya sak utuhe? Lamun to aku uga tresna kawan kowe. Saiki aku percaya kok Kang. Kula aku kepengin kok ora-ora kanthi tulus sing atimu pratilake seneng karo aku. Apa? Tidak mau takut. Aku tresnane sampai mimpi jangan tresnane semua kamu. Kang kok tinggal. Aku terasane tulis. Wanita sing tak tresnani ning jagat iki ora ana wadon. Orang halus bener. Kakang Sukono. Tresnawati. Imbak kula rasa tresnaku iki Kang. Tuang malam nyangka Jaga nyaman
budane aku. Yen nyoto sakjroning atine sampean kuwi tamrap beda karo aku. Ora tunggu prekno gelemo sampean nembung kalawan wong tuaku. Nglamar karo aku, Kak. Nglamar kowe. Isyo. Iki lho. Sing tak kuwatirake. Bareng kowe ngandhakake aku kon nglamar nembung lawan wong tuaku. Kaya di ora bisa mecap meneh mergo kahananku wae ora duweni apa-apa. Aku anake wong ora duwe. Apa ya mengkone panglamarku bisa ditompok lawan wong atuamu. Dadi sampean ora wani nglamar karo aku. Mergo rumangsani yen to sampean ki wong ora duwe. Iya, Ora mergo duweni bondo donya. sing tak kuwatirake mengko lamun to simbok munggah ana ing Maespati kene nglamar kowe, gek-gek mengko malah tidak siyo kuwi sing tak kuwatirake. Ya wis yen ngono ora usah cilik ati Kakang Supomo. Ora cilik ati. Iki ana tiwas kabeh. Ning Maespati rak lagi bae geger. Heeh. Sing dituwaki dene Brandal Gunung Kendeng. Bener. Ora ana liya Gagak Lodro. Mergo kuwi Kanjeng Rama kuwi kanakake sayembara. Marang sapa wae ora mawas. Sing bisa cilik ngendhake pakartine Brandal Gagak Lodro, gedene bisa mateni. Kuwi undu-unduane ora ana liya aku, Kakang. Kudu mateni Brandal Gagak Lodro. Iki ora bab menang lan orane. Apa ya kelakon ning mengkone aku bisa ngrangket anake Brandal Gagak Lodro, saya-saya mateni Gagak Lodro. Ya kene to. Semune sampean kok ora percaya tur kaget bareng krungu aku ngucap Brandal Gagak Lodro. Apa sekirane sampean wis tepung wis rawuh ngono Kakang? Ora. Sak liyane dalan kudu ngrangket Brandal Gagak Lodro apa ya ora ono meneh. Ya ora ngono. Lamun to sampean mau ora gelem nglamar mergo sampean rumangsane wong ora duwe rak yo to. Ya dalan siji-sijine ya iki Kakang. Sampean kudu gelem mleboni sayembara iki. Din, mergo gedhe tresnaku kelawan kowe aku bakal budidaya ngrangket anane Brandal Gagak Lodro kanggo kowe. Mergo aku tresna banget kelawan kowe. Tenan Kakang. Iya. Bungahku seneng rasane atiku. Mau mangujiku ya Kakang Sukmono. Kepiye to? Kowe sampean bisa mendaki pakartine Brandal Gagak Lodro. Yen kaya ngono sampeyan ora nyeluk pamit. Bungamu sing tak jaluk. Yo Kakang sing hati-hati. Bandung nanti tekan kenangan ya Kakang. Hati-hati Kakang Sukmono. Mateni Gagak Lodro ya. Yo.
dhewean kok malah nangis to, Mbok? Njur sing kok tangisi apa, Mbok? Dadi wong tuwa kaya ora bisa gawe senenge anak. Tanpa kudu aku iki dadi wong tuwa. Ora usah dadak kondo sing kaya ngono. Aku ngerti. Lan aku bisa ngrasakake. Nanging aku wis trima. Najan to saben dina mangan mung karo sambel. Aku wis trima. Ya nyawaku kowe atiku ora mentolo. Atiku ora tega ora bisa kaya kanca-kancamu kae padha seneng. Kowe ora iso seneng dadi anakku. Ora usah dadak omong sing kaya ngono. Saben dina aku bisa nyawang simbok wae aku seneng. Lamun to bab kanca-kancaku kuwi rasa digagas lho, Mbok. Aku nyalon sepuluh ya Le. Itu sih ora bisa gawe seneng atiku. Ora apa-apa. Semeneh kowe bingung. Mbok, Padha karo simu. sampean sawang aku lak wis gedhe to, Mbok. Ya wis gede kok. Saumpama duwe bojo ngono wis pantes kok, Mbok. Ya wis pantes banget. Yen to kowe iki wis duwe bojo. Kan Iya. mergo aku wis duwe katresnan, Mbok. Walah. Oh alah. Le sing arep seneng karo kowe iki ya sapa? Wong kowe iki anake wong ora duwe kok ya ana sing seneng iki lho ya cawe. Najan to aku anake wong ora duwe ning gedhe tresnane kelawan aku kok, Mbok. Iya, Mbok. Nganti aku bali mulih iki mau mergo pratelane bocah wadon mau kang supaya sampean nglamar. Lamar. Kuwi ku lho Le. Jeneng lamar ki nak ya butuh duit. Kena dienggo tuku sembarang-sembarang. Lah wong simbok ora duwe duit kok mbok kon lamar. Aku mang wis bloko kaya ngono. Aku iki areke ora duwe apa-apa kok kon nglamar. Ya mengkone nek ditompolen ora. Iki ana cara. Seneng iki sapa ta? Sing tak senengi bocah wadon ki mau Tintisnowati putra Adipati ana ing Maespati. Tisnowati anake bupati ning Maespati. Ora to, Mbok. Ora san duwe bojo. Wis Aku kadung seneng kok, Mbok. kadung seneng kok ya kowe iki mau, Mas. Kowe iki anake ora duwe. Mbok. Kandhane tim ku mau yo aku mergo kon nglamar aku wis bloko. Kejaba ora nglamar, iki ana cara liya. Supayane tresnaku ditampa. Kok aneh-aneh nganggo cara liya. Maespati geger. Kang dituwuhake brandal saka Gunung Kendeng. Sapa wae menungso ing mengkone bakal dijodohke kelawan Tintisnowati lamun to bisa mateni brandal Gagak Lodro. Sapa wae sing bisa mateni brandal Gagak Lodro bakal dadi bojone Tintisnowati. Iki apa lali? Apa kowe iki ape lepon iki risayem borokku mau? Kawet bapakmu ora ono. Bapakmu tumekane mati sapa sing ngopeni kowe? Yen to kowe butuh apa wae sapa sing nyukupi kowe? Kabeh mau tanggung jawab ele. Yen to brandal Gagak Lodro nyambut gawe kaya ngono ketika ngopeni kowe karo Simbo. Yen to mau babakan katresnan. Bareng nilake marang lemu arep mateni karo lemu Simbo rasa. Simbo mo Simbo ora setuju. Pancen abot penjaluke Tintisnowati kelawan aku. Sepisan aku orang duwe.
kaping pindhone kudu pateni lawan Pak Lek dhewe. Supayane aku bisa sesandingan lawan Titis Kowati. Iki mau bloko. Kondo karo sing-sing kaya ngono. Nang sakjroning atiku yo ora bakal kok mergo aku isih waras. Ijeh jangkep Kaca Indraku. Sapa Pak Lek Gagak Lodro pinangka gantine wong aku. Nanging apa yo wong semene dia pengangen-angen bakal sesandingan lawan putrane Adipati Mas Pati. Aku ora bakal mentolo mergo Pak Lek Gagak Lodro sing gedhekke aku goleke kebutuhan. Nanging kepiye menapa? Najan kaya ngapa wae aku bakal bloko karo Pak Lek Gagak Lodro. Padha karo Pak Lek. Yo. Lawan Pak Lek Gagak Lodro, aku kepengin njaluk dalane sing kepiye sing kepenak. Ora ngorbanake Pak Lek Gagak Lodro ngono lho, Mbok. Ora bakal mateni ngono Pak. Ora bakal aku sing waras. Itu ya, Mbok ya. Yen hati-hatimu mung pengen kondo karo Lek. Kowe ora bakal mateni Lek. Cilike miloro marang Lek. Iki nek simbok limo ketemu karo Lek. Yen kaya ngono, aku njaluk pamit. Sing hati-hati rasa nangis. Tinggal ya, Mbok. Nek tenan yo aja nganti tumindak kabeh kuwi mau yo. Yo kene ora rasane ora kepenak. Sawise anakku mbok ninggalake aku, bakal ketemu karo Lek Gagak Lodro. Aku bakal semusel karo kowe, Lek. Nuwun sewu Kanjeng Adipati Suro. Coguna Mboten kados adat ingkang sampun lupiya. iya Adat sabenipun menawi kula tinimbalan wonten pendhapi agung sineksenan sedaya sentananing negari. iya Lah menika kula tinimbalan
wonten ing taman kasatriyan. Estunipun wonten kawigatosan menapa ingkang badhe dipun beberaken menapa wonten wadi. Jaguna, Nggih, kowe minangka dadi abdi kinasihku. Nalikaning aku dadi pengayoman utawa dadi adipati ning Laweyan, kowe tak angkat dadi abdi kinasihku. Nganti kowe tak tekake ning dalem kabupaten. Mergo aku pengen banget kok condro kekuranganku nggonku ngesuwi minangka dadi hati pati ana ing Laweyan. dados tinimbalan kula namung kula keng supados nyandra ngersa panjenengan ngoten. Nil, mula kanthi kuwi Jaguna Candran manggon ngendi kekuranganku nggonku ngesuwi minangka dadi adipati. Matur nuwun menawi panjenengan sampun pitados dumateng kula keng supados kula nyandra ngersa panjenengan menawi mangke anggen kula nyandra kok ngantos mboten ngresepaken penggalih panjenengan kula nyuwun pangapunten lho Kanjeng. Gedhe pangapuraku tumrap pancen ngenani tata negari wonten Kadipaten Laweyan. Iya. Panjenengan menika kawula sami mastani pengayoman ingkang hambek adil para marto berbudi bawa leksana boten benten-bentenaken dhateng kawula ngenani wewangunan sampun warata. Lah ngenani adil tumrap kawula panjenengan nggih sampun adil nanging nggih tasih wonten cacatipun. Jaguna Nggih, jeneng sira ngandhakake kalamun tanggonku ngesuwi minangka dadi adipati ning Kadipaten Laweyan. Wektu dina iki kawulaku ora kasrakat gendong jagat. Mubra-mubru pindho alinabur maju. leres Nanging nggonmu nyandra kelawan panjenengan isih ana kurang. Dur manggon ngendi kurangi nggonku ngesuwi minangka dadi hati pati ning Kadipaten Laweyan. cobi mangsawang tetanduran wonten pojoking alun-alun nika ringin kurung sak kembaran. Lah nika mertandakaken Bapa Raja Ibu Ratu. Nah niki kirang jangkepipun cacatipun panjenengan ngasta bawating adil wonten ing Laweyan. Iya. Sampun wonten Bapa Raja ning dereng wonten Ibu Ratu. Tegesipun dampar kaprameswaran tasih komplang. Jaguna Nggih, jeneng sira ngandhakake kalamun kekurangan ke nggonku ngesuwi minangka dadi adipati ning Laweyan. Iki damparing kaprameswaran saha. leres. Mongko panjenengan menika Bupati tasih muda taruna. Nggih bagus pasuryan panjenengan sugih bondo donya. Mbok nggih menawi panjenengan sampun kagungan padian wanita. Lho, ampun kuwatos kula ingkang saged nothok kori nyinang jambe suruhipun. Tenan. Saestu Jaguna panjenenganku jejering pengayoman ora bakal mupus, ora bakal kendhat ing kaprayetan. Panjenenganku wis budidaya dimen aku enggal gage manggihake jatuh kramaku satemah
panjenenganku munggah gunung medun jurang. Nanging babar pisan ora ana wanita sing bisa ngratoni marang rasaku, Coba. Dados cecane manah panjenengan tasih sepen ngenani wanita ngoten. Kaya ngono. Yen perkawis wong wedok panjenengan niku ampun kuatos. Aja Lakon tasih gadah abdi kinasih Caguna. Wedokan niku gampil. Lho, wong panjenengan bagus kok kuwatir. Rupa kula sing ana ngeten iki. Wedokan kula niku pirang-pirang. Monggo nek kersa panjenengan meguru kula. Kowe muni piye? Coba ambali aku pengen ngerti. Panjenengan pasuryane ra bagus. Yo, Kok nganti ora ana wong wedok seneng sampean. Lho kula sing ambak-ambak ala ngeten iki. Wedokane pirang-pirang kula niku dolanane wedokan. tenan apa ora? Kulane sampean meguru kula nek perkara wedokan. Aku pengen merguru karo kowe, Caguna. Njur kanthi cara kepiye? Aku dimen duweni garwa prameswari. Lah niki kula pilihaken wanita. Kowe milihke wanita kanggo aku Nggih, sing bisa nyocoki marang rasaku. mesti panjenengan cocok menawi sampun pinanggih. Coba aku pengen ngerti. Bocah wedok niku mboten endang sutaning pandhita, mboten bocah saking desa. Iya, Putraning Nerpati nggih putraning pengayoman. dadi bocah sing kok kenalke marang aku iki ora endange sutaning pandhita, malah putra pengayoman. Nggih, bocahe niku wayune mboten ketenan. Tenan apa? Oh, saestu. Kula niku mboten bodho. Namine Tintesnawati. Tintesnawati. Putraning Bupati Mas Pati. Tintesnawati putra pengayoman saka Maeswati. Leres. Iku ayu tenan apa? Lho. Wayune niku. Gek kowe ngapusi kan. Yen Cinandra teng alam pewayangan kados Dewi Sinta. Kaya Dewi Sinta. Nggih. Yen teng alam kadewaan niku kados Betari Sri. Sri sapa? Sri Pancawati. Hos. Sri sapa? Sri Pancawati. Ngawur kowe iki. Sri Pancawati anggotane Wayu Manggala. Lho, nggih lho. Ya, Eh. dadi Tintesnawati. Kuwi ayu pasuryan. Saestu Umpama jejer lan panjenenganku. kados Rama Dalah Sinta. Tenan apa? Yen ngono kaya ngono uga rampen kanggo pengamat. Cepake. Aku pengen lamar Mangke rumiyin. Aturi salam. Kula aturi sabar. Kula. Nggih, kula. Kowe rasa bebidung lan panjenengan. Aku jejering pengayoman. Nalikane kowe nyondro lan panjenenganku. Kanggo jangkepi minangka aku duweni garwa prameswari. Aku kudu dauk kelawan Tintesnawati. Niki napa kowe nyandhek? Nggonku pengen lamar lan Tintesnawati. Tintesnawati niku mboten betahaken penglamar bondo donya sacukupe niku mboten. Sing ngomongi sapa? Lho, kula Tenan aku. Tintesnawati niku mboten seneng wong duwe pangkat derajat, bondo donya sing kathah niku mboten diperloke. Kowe goro lan panjenengan. Lho saestu kula mireng piyambak. Yen kula mboten ngertos, mboten mireng, tertentu mboten badhe wani kula matur. Kowe bisa kandha kaya ngono lere. Tintesnawati niku nggadahi panyuwun. Apa kang dadi? Sok sinten kemawon ingkang saged mejahi brandal Gunung Kendeng Gagak Lodro niku badhe dipun suwitani. Hei!
Nggih. Sopo? Berandal Gunung Kendhing. Duweni Tintesna. Nggih. Ubinono Sarono. Apa sebenarnya? Syarat saranane yen panjenengan saged mejahi Berandal Gunung Kendhing, panjenengan badhe dipun sultan. Kira-kira Berandal Gunung Kendhing diampun apa? Nek pamanggih kula Iya. ampuh Berandal Gunung Kendhing gagak ludra, kula mboten wedi. Kowe ra wedi? Nggih. Tenan, Saestu. tenan. Nggih. Derekno panjenenganku. Sampur geni Kakang Bapak Klodo. nalika semono kowe jak perintah keng supaya gawe geger ning Maspati piye. Wis kelakon, Kang. Wis Aku gawe geger sak kiwa tengene Kadipaten Maespati. Baru wis geger Punggawa Praja ana ing Kadipaten Maespati. iya. Mudhun Kowe ketemu kelawan aku. ketemu karo kowe. Iya lho, Kang. Lah pepundane piye? Wong nomor 2, Kang. Pate. Iso ora ben-ben. Lah kowe pate arep ngrangket kowe. Iya lho, Kang. Lah terus Mergo aku gawe geger Oh. watakku. watakmu. Kok arep dirangket. Nah. Kok penak teman. Iya. Wah, gelutan aku. Lakon kowe gelut karo Gelut. Walah. watihmu apakno. Walah tak slentiki ya. Kaya bocah cilik ae mok slentik. Ora gondro sepiro nek timo gelut karo pate. Wah, Liar kabeh. entuk kemenangan. Iya, Pak. Iki sing tak karepno. Mula kanthi kuwi aku duweni kapitayan. Sedelok meneh Kabupaten Maspati bakal berubah. Buh, Aku sing dadi bupati. Oh. sampean dadi bupati. Kowe dadi pate. Kowe dadi pekatik ngrumati jaran. Aku. Kowe guak kletong ya. Iki ya. Lho ora apa-apa. Iki? Iki tak kon ngrumati rondo. Oh, iya. Rondo kira-kira sing kekurangan, iki tak kon ngrumati dheweke ngono. Pane dhuwit Lho iya lho. Oh, Niki aku Kadipaten Maespati. Eh. Iki sing geger gembel. isih geger. Iya, Kang. Bab perkara kuwi ora usah kuwatir. Saukri ora berada gagak lho. Ora bakal mungkin. Mergo Apa iki? Nek gagal Bro. Kaya suarane ponakan busuk ngono ta. Pangling ta ora kowe? Sopo? Lho. Angling tenan. parang temen lho. Iki mono ponakanku Sukmana. Anake Kakang Gagak Bangas sing rikala semono isih cilik. Lho iki. Oh iya saiki wis gedhe. Ya aneh. Ah iya. Iya lho. Mami semisal Kowe cilik kok ngompoli aku ning paku. Nah. Anggo. Iya. Aku ora eling jare. Ora kowe Kowe cilik kok. cilik. Saiki wis bedodong sakmono gedene. Piye keplendungan ora bedodong. Lah gedhe niku apa? Ah iki tak rumati ora gedhe, modot. Mbok sawang bareng wis gedhe piye lek? Bedodong ngono. Bedodong nganggo. Gagak ngono. Wah, ning Ora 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 jebes karo Kakang
Ya nurun simbok, simbok ya ayu jare. Oh, anakku rupane ra gadhet kok. Ora beda kowe ya aku. Biyen ireng saiki. Walah, Ajek kowe. Bocah. Ana apa, Cung? Kowe nemoni Pak Lik. Apa pancen kowe kepengin mbutuhake sandangan sing apik? ora lek. Apa duitmu entek? Bisa. Kah, hei. Apa? Gawe susu. Susu. Gitu. Mlebu. Potongan kaya uncek iki. Ben tambah putih ku. Alah. Kopi apa susu? Mo. Lho kok. Lah kowe ora tau ngombe susu nawani susu. Lah kira ana wedhus kok kan. Yo presno. Yo tak presno wedhus sik Ponakanku lho. Iya ngerti. Ana apa, Cok? Aku kangen karo Pak Lek gagak lho. Kangen. Ya kaya ngene iki kahanane Pak Lik Bagas waras nandang loro, Cuk. Kaping pindhone aku kepengin ngomong karo Pak Lek. Pengen ngomong karo Pak Lik. Apa kira-kira nggonmu ngomong iki entuk dirungokke karo kanca-kanca? Nek iso ya wong loro, Lek. Pengen mirunggat. Mergo iki wadi. Kaya ngono. Ya. Amar geni, Yo, Kang. kowe krungu dhewe lamun ta ponakanku Sukmana kepengin mirunggan karo aku. Krungu. Mula sawetara ana aja netepi kewajiban ya. Golek ngombe. Ya wis kono. Kanca-kancane diwehi dhuwit dijak ning CI bar meneh. Ya kowe barang iki. Sekan. Piye? Cek iki apa? Cumpleng indah. Kanca-kancane dijak rono. Nah, kono. Duit sing tak wenehi kowe ora isih to. Duwe apa? Belas iku ah. Lah kaya duit tok 50.000. Aku 2 minggu jajal. Entek monggo ngeslot are. Lah 50.000 kok 2 minggu Wis lho. kono. Dia tak gawekno kopi, Ya wis kono. kopi teh lho. Kopi karo teh ora pantes, ora cocok. Ana apa, Cuk? Lek, aku arep rabi. Piye? Aku arep rabi. Kowe iki arep rabi. Iya, Lek. Nek wis pantes Lek. Ya wis pas, wis pantes lamun to kowe iki arep rabi. Dur, kira-kira bocah wadon sing arep tok rabeni iki ayu ta ora? Ayu banget, Lek. Ayu tenan. Ayu banget. Ya wis lumrah mergo rupamu bagus entuke ayu. Besok nek anak-anak kowe iki mesti wong lanang ya bagus, tak wedok mesti ayu. Mestine wae kaya ngono, Lek. Nah, kowe kepengin mbutuhake prabeya pira? Aja kuwatir, mengko tak rampokno, mengko tak colongno, ngono wis bondo donya nglumo, tak enehke kowe kanggo nglamar bocah wedok iku mau. Ngono ya. Ngono. Ning bocah wedok mau ora njaluk bondo donya, Lek. Bocah wedok kuwi mau ora mbutuhake lamaran bondo donya. Ora. Lah kok apik temen calon. Saka kuwi, Lek, aku nemoni sampean. Ngono. Dadi kira-kira Pak Lik iki arep kongon nglamarno ngono. Ora, Lek. Lah terus. Kowe iki arep kandha apa kok? Aku kudu bloko ya, Lek. Ya mesti wae kaya ngono. Mergo kabeh kuwi mau ana sambungane karo uripmu biyen esuke ngono. Penjaluke bocah wadon kuwi Ana apa? Kandha bloko jek, Cung. Pak Lik ben gampang lae nampa. Ora usah nongas-nangke kaya banci ngono kuwi. Kowe iki ponakane Brandat Gagal Lodro. Heh? Lek, Ana apa? sadurunge aku njaluk kapur. Sampeyan minangka gantine wong tuwa. Iya. Nah, babi iki aku bakal bloko karo sampeyan. Ya kudune pancen kaya ngono mergo apa, Cung? Rikala semono aku wis sumpah karo wong tuamu. Lamun tok apa sing dadi kebutuhanmu, iki bakal tak cukupi karo Pak Lik. Uripe Pak Lik mung kanggo senenge atimu, Cung. Ngono. Penjaluke
bocah wadon kuwi. Wong patine Pak Lek gagak lodro. Jaluk patiku. Ora Lek. Jaluk patiku. Yo. Pak Lek lodro. Ning kabeh mau tak jabarke. Aku ora sida mau makan bocah wadon iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa Lek. Mergo penjaluke calon bojomu iki ana sambungane karo nyawane Pak Lek. Mergo jejangkep kanca indraku, aku durung bentuh, aku sewaras. Kowe ora lila lamun to Pak Lek mati. Mesti wae kaya ngono mergo Nanging, Cung, kok upama kowe iki ora mateni Pak Lek, apa sing dadi pengangen-angenmu ora bakal bisa kasembadan kowe urip karo bocah wadon sing tok tresnani. Mesti nelongso sakjroning atimu. Mergo ora ketang piye wae Pak Lek tau nglakoni kaya kowe, Cung. Ora. Mula kan kuwi ngene. Pak Lek lilo. Dadi rabuke katresnanmu. Mergo rikala semono aku wis tau sumpah karo bapakmu. Aku kepengin ngepenakke uripmu. Ora. Wis. Pedang iki tambanono. Tamake ning diajane Pak Lek gagal ora bakal tak enjani. Aku lilo mati saka tanganmu. Ade sopono tinjake. Ora. Luwe becik aku pedhot katresnan ketimbang aku ngorbanake nyawane Pak. Ora. Ngono. Mergo kowe isih kelingan marang bubudaning Pak Lek. Nalika kowe isih cilik, Pak Lek sing gedhekke. Kowe butuh apa wae Pak Lek sing nyukupi. Iya, Lek. Yen ngono cetha. Yen ngono cetha Sukmana. Kowe bocah sing ngerti marang bubudaning wong tuwa. Ya. Yen pancen karepmu kaya ngono kowe lila. Ora urip karo wong wadon sing tok tresnani ora apa. Mergo kabeh kuwi mau dadi pilihanmu. Nanging ngene ya, Cung. Kepiye, Lek? Aku tak takon karo kowe Wangsulana. Kowe mau wis mangan ta urung? Simbok mau aku bali nggone masak durung mateng ya urung sarapan, Lek. Dadi srengenge nganti lewang mulon iki kowe urung klebon sego. Durung, Lek. Aku bali golek kayu simbok urung mateng nggone masak. Mesti wae rak luwe wetengmu. Jane ya luwe. Aja jane nak lesu ya lesu, nak luwe ya luwe kok malah. Lho apa paling duweni sego. Ngene, mau esuk bocah-bocah iki do masak. Isih ana sisa sego sithik, ora ketang karo sambel-sambel, ya. Ana ora pengen sarapan. Tenan Lek isih. Iya. Yen kaya ngono aku tak sarapan sik ya, Lek. Iya. Ya ora ketang lawuh iku ndas-ndas pindang ya, Cung. Iya, Lek, apa Wis kono. Sukmana. Senajan to kowe ora kandha bloko ning pengarepane Pak Lek, aku iso ngrasakake sepira gemaling atimu. Lamun to kowe ora kelakon urip barengan karo wadon sing tok tresnani Sukmana. Kamangka rikala semono aku wis tau sumpah karo Kakang Gagak Bangah. Aku kudu bisa ngepenakke uripmu. Mula kanthi kuwi Sukmana. Senajan to kowe ora tegolan mentolo mateni karo Pak Lek. Nanging Pak Lek lila dadi rabuking katresnanmu Sukmana. Mergo aku bisa ngrasakake lamun to kowe ora bisa urip
bebarengan karo bocah wadon sing tok tresnani. Mesti wae bakal grantes atimu, ngenes atimu Sukmana. Yo, mbok menawa kanthi dalan iki mau aku bisa netepi sumpahku karo Kakang Gagak Bangah. Lan ing mengkone mbok menawa kanthi aku suduk diri mati nglalu, kowe bisa kepenak urip untune. Sukmana sing gedhe pangapura kapeksa Palik iki nekat bakal mungkasi marang nyawane Palik. Aku jaluk Palik. Siapa, Mbok? Nyatane lemu mbok mateni kaya ngene Sukmana. Ora. Aku ora mateni Palik Kakang Lodro, Mbok. Ya dong kowe salah nyatane kowe ngerti. Sing nyekel pusaka sing mau kowe mesti kowe sing mateni. Aku sing waras, Mbok. Aku sing waras. Aku ora tega mentolo mateni Palik Kakang Lodro, Mbok. Nyatane lemu mati ora gunane kowe Sukmana. Paling ngakon aku seharapan. Sakwise aku bloko lamun Totin wis mati. Njaluk patine Palik Kakang Lodro. Nanging sakwise aku bubar sarapan. Pak, lek Kakang Lodro wis tumekaning pati, Mbok. Aku ra mateni Palik yo, Mbok. Apa kabeh kandamu mau kena diugemi karo Simbo? Apa ora ngapusi karo Simbo Sukmana? Kuwi wis cilik Sukmana durung tau ngapusi Simbo. Yen kaya ngono pancen wis mestine lek kudu mekane pati. Nek mule longor banake nyawamu kabeh, nyawane kabeh mau kanggo kowe Sukmana. Aku percaya marang kowe. Gandeng saiki apa sing dadi penjaluke atimu wis keturutan. Nek muga Galodro wis tumekaning pati. Ayo, kowe tak terke sowan ana ing Maos Pati. Kandha apa apunane yen to lek Galodro wis tumekaning pati. Pak, aku jaluk parapuan, Pak. Ayo nuwun dene kowe ngorbanake nyawamu kabeh kanggo anak. Ayo. Ditombak laka-laka dibacok melorok rene biye dirut karo tumenggung Coguna. Kakang Lodro metu. Coguna. Coguna. Nggih, kula Kanjeng Dimati. Pundi to? Randal Kakang Lodro kula sumbari mboten wani tetap. Aku percaya lan kanthi nyatane. Randal kene Gunung Kendeng. Coguna kok antang kabar pisan ora wani yen ngono kuwi. Wah, lawang kula kok Kanjeng Adipati Sumbaka. Ora sampe
Yen ngoten tak golekane malih. Kakak Rodro. Metu bae kene tanding karo aku. Cakuno. Nggih. Kene. Sopo? Sopo iki? Wonge malah turu. Lho. Kakak Rodro pun mati. Kakak lu terus mati. Ya cian. Aduh. Panggiri. Kulo aturi sabar. Sabar. Kakak Rodro nembe kula sumbari mawon pun matek. Cakuno. Kowe kondok. Alamun to aku dimen bisa duweni tintes. Yen to aku kelakon mateni kelawan Gagak Lodro. Kowe brandal keju ana Gunung Kendhek. Nanging kanthi nyata. Wektu dina iki Gagak Lodro wis temekane. Yen ngono aku cecap. Kanjeng Adipati. Sampeyan niku ampun bodho. Bodho iki. Lho, pendane sampeyan niku wong tengok-tengok ning entuk emas gedene sagenuk niku sampeyan. Sik. Kowe kondo piye? Sampeyan niku pendane wong tengok-tengok ning entuk emas gedene sagenuk. Dasare apa? Lho, dasare pun matur nah. Gagak Lodro pun matek. Mati wis dipateni dening wong liya. Sing bodho niku ra sing mateni. Mongko pengadilan iku iso menang nek ana jangkep patang perkara. Opae? Mongko cecok. Gagak Lodro niku pun mati. Yo, Mangke sampeyan sing ngakoni. sing mati. Akoni sampeyan sing mateni. Jeneng aku. Lah, sing dipateni cecok Gagak Lodro. Mangke sing nyekseni kula buktine sirahe Gagak Lodro sampean ketok jil beto sowan keteng Mas Pati. Lho, Bupati kok bodho. Wong tumenggo kaya utek encere 17 manusa. Coba baleni. Mboten, Coba baleni. Coba baleni pangandikamu. Bupati kok bodho. Mbuduk-mbuduk ke aku. Nggih, nyuwun sewu. Kowe kondo apa, Mang? Sirahe Gagak Lodro sampean ketok nggo tandha bukti sowan wonten Mas Pati. Najan to elek rupamu nanging lantip panggerak. Uteke 17 manusa. Wong Caguna. Iya, aku percaya. Lah nggih, Caguna yo lantip, lante panggratane. pinter. Pinter otak ate perkara. Ning sayange kok arep metu iki lho kok aneh-aneh ae kuwi. Wah, semar. Yen ngono sembleh. Ngoten. Kula ketok wis rae Gagak Lodro. Bos!
Kakang Patih mangun praja. Kanjeng Hadipati Purbakus menuni. Selak nyerang rasane penggalihku. Daya-daya pengin midhangetake pekabaran nalika ing ngarep sira ndak utus. Ngumpes anane para kraman kang mapan ana ing Gunung Kendheng Purwomadya wusanane kepiye? Kepareng matur Kanjeng. Dahipun Kanjeng Hadipati Purbakus sampun kula tindak. Ya, Sepisan namung badhe nanjihaken leresan botenipun. Menawi wonten ing Gunung Kendheng menika panggenan rerempon para brandal ingkang damel risak. Njarah rayah kawula panjenengan wonten ing Kadipaten Maespati. Sedaya kala tuhu leres. Sepisan sarene kula ngrumaos menika ugi salah satunggale kawula panjenengan. ya. Ing wujud kula ripih kanthi sarana aris nanging boten mendha malah sangsaya ndodro. Ngantos ndadosaken campuh perang. Nanging emanipun sedaya prajurit-prajurit ingkang kula irit boten kuwawin tranggulangi. Patronan tumindake para brandal kala wau. Genahe para prajurit ing Kadipaten Maspati padha kalah. Leripun kados mekaten. Apa banjur dawuhku ing ngarep mbiwarake marang kabeh para kawula ing Maspati wis tok tindakake. Sampun sayembara saking ngersane Kanjeng Hadipati sampun kula biwarakaken. Nanging emanipun kan. Emane piye? Ngantos wedal menika kula dereng pikantuk pekabaran saking prajurit sandi. Inggih menawi wonten salah satunggale pawongan ingkang saged mupu sayembaranipun Kanjeng Hadipati. Kaya ngono kok menawa Welcome sowan Kanjeng. sapa kae? Kakang Patih apa srawung karo pawongan kang lagi wae teko? Pangapuntenipun Kanjeng. Ngertos nggih nembe sepisan menika napa meneh kok srawung. Yen kaya ngono durung nate ngerti. Babar pisan kula dereng nate wangun. Coba takonono. Lho niki. Monggo dhisik. Yen nitik saka sandang penganggumu, kowe mapanmu nang Karang Prati. Kula saking dusun Kanjeng. Banjur jenengmu sapa kok wani munggah ana ing Pendopo Agung Maespati ora tinimbalan Kanjeng Hadipati. Nyuwun pangapunten saderenge nggih Kanjeng. Kula kepengin pinanggih kalian sesembahan Menteri Maspati. Banjur jenengmu sapa? Kula mbok mboten Sukmono. Mboke Sukmono. Dadi kae Sukmono anakmu. Ya lungguh sawetara ya. Kanjeng, Kepiye? manut pracelane pawongan ingkang nembe kemawon minggah wonten Pendapi Agung. Menika simboke Sukmono. Oh, Minggah wonten Pendapi Agung badhe munjuk atur wonten kersane Kanjeng Hadipati. kaya ngono mendho sawetara. Mboke Sukmono. Nggih kula mbok rondo. Yen kaya ngono gawe anakmu Anak kula Kanjeng. sing jenenge Sukmono. Nggih. Banjur munggah ana ing Pendopo Kadipaten Maspati tanpa ndak kersakake. Mesti ana wigati. Iki kula pengen pinanggih kalian panjenengan. Ya. Sakuse sira ketemu lan panjenengaku banjur ana atur apa? Iki pareng matur Kanjeng. Niku wonten ing Maspati namung wontenaken Giri Sayembara to. Ya. Sinten kemawon ingkang mateni Brandal Gagak Lodro badhe dipun dhawuhaken kalian putra panjenengan. Iya, ora kleru. Pancen panjenengaku nganakake Giri Patemboyo. Sapa ora mawas kang bisa mateni Brandal Gagak Lodro Gunung Kendheng bakal ndak paringi ganjaran. Yen wadon bakal ndak sedulurake Sinara Wadi kelawan putraku Tintisnawati. Lamun kakung utawa asipat jalu bakal ndak jodohake. Mila ing mriki kula badhe matur ingkang saged percaya Brandal Gagak Lodro niku anak kula Sukmono Kanjeng. Sukmono pun bisa mateni Gagak Lodro. Yen sewu Kanjeng. Kepiye? Mboten ateges kula menika ngias kalian sapa. Monggo panjenengan aturiemut atase kula lan prajurit-prajurit Maespati niku mboten kuwawi lho. Nyepeng anane Brandal Gagak Lodro kok namung kaneman saking desa Sukmono menika.
Ling ya ngono. Nggih. Ana tetembungan giri lungsi, jalma tan kena kinira. Giri kuwi tegese gunung, lungsi tegese semut. Arepa dhuwur papane gunung, ing kono mesti ana semut. Nggih, menanipun nggih kula dereng pitados nanging nitik saking pangandikanipun Kanjeng Hadipati kados mekaten. Kok kula nggih condhong lho niki. Kula ngertos piyambak. Sopono? Nggih. Sira ora goro. Boten, Ndoro. Ora ngapusi marang panjenenganku. Boten. Yen nganti sira goroh, sira ora nampa ganjaran malah bakal nampa pidana saka ngersaku. Kula atas tiyang dusun menika mboten wani goroh kaliyan sesembahan. Tenan. Estu nggih. Nggih kula piyambak. Kowe dhewe sing nyekseni. Nggih kula mangertosi Ya. Kanjeng. Sawetara ndak tampa aturira. Mula kanthi kuwi jumbuh lawan sayembara kowe ngarep gandeng Sukmana kang bisa mateni brandal Gagak Lodra ing Gunung Kendeng. Sukmana bakal ndak jodohake marang putraku Tintisnawati. Kepiye? Umpama sliramu duweni garwa bocah saka desa sing jeneng Sukmana. Kirama, nadyan Sukmana menika lare saking dusun. Nanging kula saguh, kula tresna mila kula purun panjenengan jodohake Rama. Kaya ngono ya. Kula ingkang sowan. Amin! Amin! Monggo Kanjeng Hadipati Sukmana. Inggih, inggih. Maca. Nggih. Selamat kaya ngono. Aja cecak aku. Pisanake lagi prapta. Nggih, kula Kanjeng Adipati. Ora jeneng panjenenganku tambuh nanging nyatane durung wanuh tenane sira kuwi sapa? Priyayi saka ngendi munggah ing pendopo Kadipaten Maspati tanpa cecala? Pangapuntenipun ingkang kathah. Sowan kula ngersa panjenengan menawi toh boten atur cecala langkung rumiyin Kanjeng Adipati. Dipun wanuhaken. Kula apeparap sumbaga hati pati saking lawean Kanjeng. Hadipati Lawean Sumbaga. Leres. Lah sing siji kae Kula tumenggung pangkat kula. Tumenggung. Nggih, nami kula Coguna. Menika abdi kinasih kula. Banjur munggah pendopo Maspati tanpa tinimbalan kapara ora ana cecala babar pisan. Kuwi gatine apa, Pangapuntenipun jumbuhaken dhateng sabda pangandika panjenengan. Iya. Kanjeng Adipati, duk nalika semanten kula kapireng panjenengan ngawontenaken Giri Patemboyo. Sok sinten kemawon ingkang kuwawi ngendarat tumindak lan bakarginipun para brandal ingkang mapan wonten ing Gunung Kendeng. Gunung Kendeng ingkang dipun pandegani dening Gagak Leres. Iya. menika badhe dipun ganjar putra dalem nggih Tintisnawati. Pancen ora luput malah kapara wis ana pawongan kang wis bisa merjaya brandal Gagak Lodra. Sinten? Sukmana bocah saka desa. Kowe iki aja abok-abok. Aja seneng ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku lho iki kok iso teko-teko. Sing ngateni brandal Gagak Lodra iku Kanjeng Hadipati Sumbaga. Sing mateni kuwi anakku Sukmana. Ngatur Kanjeng. Desa iki ora sak gampang kowe ngaku gawat. Lho lah kula niku anakku gawan niku saestu sing mateni niku anak kula kok ngaku gawan. Nang Iso jenengan. pangapuntenipun Sumbaga kepiye? pawongan saking desa menika ngaku gawar kalamunta ingkang saged merjaya dhateng
Brandal Gagak Lodro. Ya, Ingkang mongko Kanjeng Adipati. kepiye? Ingkang saged merjaya menika boten wonten sanes namung kula. Yen pancen sliramu ngaku bisa merjaya Brandal Gagak Lodro. Nggih. Banjur buktine apa, Lho niki pun cedhak nggih matur jenengan. Panjenengan pengen mangertosi buktinipun? Menawi to kula ingkang saged merjaya dhateng Brandal Gagak Lodro. Nggih menika buktinipun. Apa kuwi? Sirahipun Brandal Gagak Lodro. Coba Ono atur. Coba atur. Monggo. Rada adoh sithik. Bukan Ngoten mawon panjenengan kok ajrek. rambune kaya ngene kok. Wes. Ya. Aku percaya. Wes gobro. Kanjeng Adipati Prabukusuma. Coba talitinen. Apa bener Sukmono? Semono. Nggih. Kuwi sirahe Brandal Gagak Lodro. Nggih, Ndara. Yen kaya ngono keng bisa mupu Giripatem Bayaku. Merjaya Brandal Gagak Lodro dudu sliramu nanging Hadipati Sumbaga Solaria. Nanging estu, nek merjaya menika kula. Nggih kok Kanjeng sing percaya niku anak kula. Kowe iki aja dadi wong sing abo-abo. Aduh, Ngeten iki lho Kanjeng. Panjenengan niku ampun gampil pertados kalih wong desa ngeten-ngeten. Mbah-mbane kelumur-kelumur ning atine tukang bodhone nggih cangkem. kowe wis gane bodhone. Lah sing paten iki anakku kok masak malah bodhone. Cukup. Sumbaga matur bisa merjaya Brandal Gagak Lodro kanthi ngaturake bukti sirahe. Leres. Angka 2. Nggawa seksi. Seksine kula. Ya. Nanging yen Sukmono matur bisa merjaya Brandal Gagak Lodro arepa nggawa seksi, ora ana bukti kang diaturake. Mula ing kene ndak jabel ganjaran tumanduk parang sira Sukmono. Ganjaran bakal tak paringke marang Hadipati Sumbaga. Dintisnawati kepiye? Mawi ngaten teges. Kanjeng Adipati Sumbaga badhe piyanjudaken dumateng kula. Pratelane kaya ngono. Rama, Kepiye? nadyan to Kanjeng Adipati Sumbaga menika ngakoni bilih ingkang saged merjaya Brandal Gagak Lodro. Kanthi bukti sirahipun Brandal Gagak Lodro. Nanging kula menika luwih pertados kalian Kakang Sukmono Rama. Mila mawi panjenengan dumateng kula boten sagah Rama. Sukmono. Sumbering perkara saka sliramu. Gandeng sliramu ora kena tak percaya. Keladuk tempungku paring ganjaran marang sira. Ora patut sliramu munggah paring pendopo Kadipaten Waspat. Minggah sora sira. Bener ya wong desa. Ngamuk-ngamuk sampe naik dhewe. Pangapunten. Semoga Menawi dipun keparengaken Kanjeng Adipati Prabukusuma kula badhe gratiwan kula panjenengan enggak paringi palilah manjing Taman Sari Caketa lan putraku Trisnawati. sampun. Ya. Rewang-rewang ana ngripih marang putramu ya. Ya.
Sira pisan Coguna. Nggih. Gandeng wis rampung perkarane. Piswanan kabubaran. Oh ya ngoten kula tak wangsul wonten ramean mendhet sirahe.